Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas songo, ketemu maneh karo Bapak Slamet Riyadi ning media pembelajaran daring Basa Jawa kelas songo semester ganjil SMP Negeri Siji Songgon. Materi sing bakal disinaoni wektu iki yaiku nulis ukara utawa kalimat nganggo aksara rekan lan angka Jawa. Ayo kabeh padha digatekake pasinaonan wektu iki. Sakwise anak-anak nyinaoni aksara Jawa sandhangan lan pasangan, saiki bakal ningkat maneh pembelajaran aksara Jawane sing arep disinaoni saiki yaiku aksara rekan. Apa iku aksara rekan? Aksara rekan yaiku aksara kang direka utawa digawe kanggo njangkepi utawa melengkapi jumlahe utawa cacahe aksara kang bisa ditulis nganggo aksara Jawa. Nah, gunane aksara rekan kanggo nulis tembung manca utawa kata asing sing ora ana ning aksara Jawa. Kang dicethokake utawa pangucapane dicethokake dijelasake luwih-luwih tembung saka basa Arab. Nah, cacahe aksara rekan iku ana 5 dene wujude, yaiku aksara Jawa Ka diwenehi cecak telu ndhuwure, munine dadi Kha. Aksara Jawa Da diwenehi cecak telu ndhuwure, munine dadi Da. Aksara Jawa Pa diwenehi cecak telu ndhuwure, munine dadi Fa. Aksara Jawa Ja diwenehi cecak telu ndhuwure dadi Za. Aksara Jawa Ga diwenehi cecak telu ndhuwure, munine dadi Kha. Dadi kabeh munine Kha, Za, Fa, Za, Ga. Ngono iku aksara rekan. Sakwise anak-anak mangerteni 5 aksara rekan yaiku Kha, Za, Fa, Za, Ga. Saiki kepriye tata panulisane aksara rekan? Yaiku sing nomor 1, menawa aksara rekan karaketan utawa nduweni sandhangan pepet, cecake telu manggon ing sajrone pepet. Anak-anak bisa digatekake Pak Slamet wis nuduhi pepet sing jerone ana cecake telu. Yo nomor 1 iku. Saiki nomor 2, dene yen karaketan sandhangan wulu, layar lan cecak, cecake telu manggon ing sisih kiwane. Coba digatekake iku sing ana lingkaran abang, sing ana bunderan abang iku gatekne ana wulu sebelah kiwane cecak telu, ana layar sebelah kiwane cecak telu, ana cecak sebelah kiwane ana cecak telu. Nah, saiki tuladhane Fitri. Gatekno ana huruf Fa sebelah kiwane wulu ana cecak telu dadi munine Fi. Banjure ana Tri, Ta diwulu dicokro Fitri. Ana maneh contone Firsa ya. Sebelah kiwa ana cecak telu, sebelah kiwane wulu lan layar ana cecak telu. Firsa.
Dwifungsi. Gatekno iku maneh. Dwi do nganggo pasangan wo di suku di wulu monine dwi. Fung fo di suku dicecak sebelah kiwane ana cecak telu munine dadi fung. Ana so di wulu dwifungsi. Nah iku mau. Aksara rekan sing nomor telu sing duwe pasangan mung fo. Wujude pasangan yaiku nah iku pas kamu tulis ya katekno. Aksara rekan sing duwe pasangan kur aksara fo. Aksara rekan liyane ora bisa dadi pasangan. Mula yen aksara ana ing saburine wanda utawa suku kata sigeg suku kata mati sesigeging wanda kudu dipangku. Ya. Nek ora duwe pasangan aksara wanda utawa suku kata sing mati dipangku. Tuladhane zakat fitrah. Zo dicecak telu jadi zo ya. Katene mati ora usah dipangkon sebab ana pasangan ngarepe itu fi ya. Zakat fitrah. Nah, sabanjure Imam Ghazali. Imam eme dipangku sebab G itu iku dudu pasangan, ora iso dadi pasangan nek ana aksara rekan. Mula iku eme dipangkon, Imam dipangkon banjur Ghazali. Nah, ngono iki mau tata panulisane aksara rekan. Sabanjure saiki sinau sing pungkasan ngenani aksara Jawa yaiku sinau angka Jawa. Angka Jawa iku diwiwiti angka 1 nganti angka 9 lan ditambahi 0 yaiku dikateke kabeh wujude angka Jawa yaiku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lan 0. Angka Jawa iku uga wujude aksara Jawa. Nah, supaya ora bingungake kanggo nulis angka Jawa dipisahake kanthi padha pangkat utawa titik loro kanggo misahake antarane aksara Jawa lan angka Jawa. Menawa angka Jawa manggon ing tengahé ukara, sawise angka Jawa ana tandha koma. Tuladhane ya, dhuwitku ana 78.350. Nek ditulis aksara Jawane yaiku dhuwitku. Ana titik loro kanggo mbedakake antarane aksara lan angka. Banjur 78.350. Tuladha sing kaping loro, bukune ana 12 koma anyar kabeh. Yen ditulis aksara Jawa yaiku bukune ana titik loro banjur angka 12 banjur koma anyar kabeh. Nah, iku mau anak-anakku wis sinauni bab aksara Jawa, aksara rekan lan angka Jawa. Kowe kabeh kudu mangerteni tenanan, kudu apal lan kudu pinter nulise sing bener. Pertemuan ngarep bakal ana ulangan harian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.